sumpengku mawar kang kuning sata batik ing pinggir dalanku dadi sarana tambane wuyung mangkene rasane kang lagi moga-moga terus ngerambaka sak terus Raline. Wilisim Dalu selamat malam. Kagem sapa mirsa sedaya pepangin malih kanthi sehat walafiat. Tuan malih kula sak kanca badhe caos panglipur. Kagem saya pamirsa ingkang sampun kepareng lenggah nggih. Kumugi tepinaringan sehat. Mirsani ngantos tuntas pun carita. Kadherekaken Widuati, Widuati Cahya Mundo Jaya. Kagem pamirsa mbok menawi wonten ingkang dipun kersakaken sumangga tembang campursari gening-gening Jawi ugi lagu-lagu dangdut. Insyaallah mugi-mugi kula saged minangkani nggih. Nggih. Ya turis sing gayeng-gayeng meriah iki acara Kitanan nggih kagem ingkang dipun kitanaken asmane sopo aku lali. Lalin. Wis pokoke mandungake ya terbaik. Anggo ingkang dipun kitanaken. Mugi dados ya priya kang utama saking njunjung asmanipun tiyang sepuh. Amin. Mugi dados priya ingkang solah. Dados priya kebanggaan keluarga. Amin. Kakuan kersa nggih kagem Bapak Tela Ibu mugi pinaringan lancar turah ngarep turah buri lancar ing sedayane pun. Amin, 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 amin. Lagune apa? Mbah. Lagune sembarang nek gak isa aku ya meneng. Nangis setra
ditinggal ya dek. Iya. Lara hati gak dek? Lara. Ya wes. Golek ijal dek ya. Aja. Golek ijal. Padi ngam. Toprak bakaran pada ke. Padang sak sembarangnya dek. Linting daun. Adine pisan ya Kakang Adi. Thank you.
ana sing nyawer ning saka sisih pojokan tengen manggung. Oke, okay, langsung Madiun Ngawi Surabaya Magetan Lamongan Nganjuk. Thank you.
Hai. Palapa. Hai, palapa. Ya Allah. Oh, selamat se. Oke. Okay. Iya. Ya, sesok. Tak karepmu ngono. Surabaya yo karepmu, Medion yo karepmu. Kene pamundutan gala-gala ada Tresno Waranggono. Jaluk galak orang sing iso. Sing ngene lho. Cilek-cilek lunga ngaji. Ku yo gak ana sing iso. Andangi kok iso. Tresno Waranggono Mbak Wagira. Aduh kan masa tenang.
Diwan saking kali nanas, kali pepe, kali botak, gunung botak, gunung pare, komplit. Gunung botak Purwodadi, gunung pare Kartosuro, silir Solo, Dole Surabaya, apal kok. Pantan deh. Gala-gala, Cici. Thank you.
Sekolah Karanggayam, si, langsung diaturi kanggo nyambut sedulur kulanang, sehingga kahpi tekso perahu layar, perahu layar terus kehadiran cinta, ya, perahu layar ping, pindu kena, ping telu kena, okay. Diaturi, Mas Salida Marlilin karo cinta rahasia, oke, perahu layar, si mas eh. Ih, anggo nyambut seluruhku saka ngening. Mas Bio. Kusuma piyayi sing sembada tur lomo. Penggemar setia cahya muda. Yes. Mas Bio wani kelangan duit 700.000. Iya. Mas Bio mau dak karo Mas Kecek. Ka, dhewea. Kiambaan, Mas. Oh, nggih. Kang Mas, kula rantes bincang tanggal 30 wonten Punden Makaran Wetan Suran. Oke.
Biasanya pengusaha-pengusaha sukses sok do rawuh kabeh. Kehadiran cinta. P Lia Yati. Yati. Engkau bagaikan air yang membuatku dingin dikala aku resah, dikala aku aja meneh lagu anyar aku ra iso lagu kawas lali kandhani ya iku ya pokoke lagune ya iku wis pokoke iku ya kadaran cinta padha marlilin cinta rahasia padha marlilin
cinta rahasia Yati. Terima kasih.
Asik, terima kasih. Sabun. Osek toh. Sing nyawer iki wong siji apa wong lima? Oh ya sing nyawer iki sing sapa? Sidorondo Kandas. Sidorondo nyanyi Mister Mendem lho.
wes kondo di umarake di loko. Gagak penting si tutupku berat. Orang tak agak penting anak bojo waran. Ojo pun namuni yuturi kaya bukati. Jilos kewae yang mandemis rosa dewe. Jaga hatimu wes satu kopela lakonmu pancene bener kadamu mun mandang mengrosa awakku yen wes mari kanca-kanca di tak gagas penting sesuk tuku berat. Orang tak anggap penting anak bojo arep. Ojo munamuni turi koyo bukati. Kita kewae yen mendem ben losor dewe. Rakenok tak
no kuat mendem kuis ora kumat. Nah, pamundutan sing saka Karang Gayam. Ono kok iso PA Daranda pian mulo. Pi ah iso nyanyi. Pian mulo. Sampai yang satu ngeteh
Sitaranda matur nuwun dereng kang sasana isana Jogja ti Bye.
Satu siji, terus penutupan. Ayo. Nopi ya. Nopi sing iki. Nopi. Nopi iki. Satu siji pi. Tago. Oke. Okay.